dijepit. Nek wis dipasangi ban dijepit nganggo porok terus diwenehi sabun. Sabun ki aja sembarang sabun, Tru. Sabun kuwi sing sabun dienggo bocah-bocah. Ya. Mergo sabun dewasa karo sabun bocah cilik iki beda. Bener. Kudu iso ngerteni. Iya. Sabun mereknya sabun baby. Baby. Iya. Aja sabun genjik, sabun baby. Iya. Ha nek wis dinehi sabun, bar dikai sabun, terus bocah mau terus dipasangi setang. Mergo porok iki hubungane karo setang, iso nggo menggo ngalor menggo ngidul. Lah iya, Ngetan utawa ngulon. Nek wis dipasangi bersetang terus dinehi popok. Dinehi popok, eling, bayi iki aja dinehi popok, ning popok sik supaya